Katurun Mbak Siti Nova Rengganis. Ya. Yo barang permata, jepret maneh yo, jepret maneh. Tapi nek saka mburi emang mirip Lesti tenan. Kau ngarep kaya kroto. Melase ya Allah. Ora apa-apa Mas, ben viral lo. Nek viral iki kok akhire terkenal. Alah. Iya to. Iya mbok menapa. Lho nyatane lho teko kono adoh ngene yo. Pirang kilo ajel sampean kilani? Oh maksudnya? Menare kok ngene iki. Ah iya kurang luwih ya perjalanan karo tengah jam. Karo tengah jam. Niki awan, awan. Awan yo Mas. Awan. Umpamane ngono lho Mas. Oh, umpamane lagu iki sore. Sampai iki koyo Raden Mas. Sopo yo Mas? Sopo? Aryo Temangsang nang. Kok Aryo Temangsang? Arang Mas. Aku yo rada mudeng ngono ndel ngonoane. Anggemmu aku koyo Aryo Temangsang. Umpamane. Wis entuk kang ngendang iki Suto Wijoyo. Sampeyan aja. Aja ngono to Mas. Wong anu wong enom dhewe nek kene iki aja nggih dolanan. Apurane Pak Dik. Cilik dhewe nang kene lho Mas. Kunci. Lah nggih. Nggih Mbah, nggih Mbah. Nggih. Muga-muga panjang umur nggih Mbah. Amin. Amin. Awet tuwa. Nah iki kok nek diparingi panjang umur iki alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaya kanca-kanca sing saiki isih enom iki iso tanglet ngudi karo pun Pak Dik menika. Nggih. Sampeyan iki ya bakale tuwa esuk. Nek karo kudane ora tuwa-tuwa. Ya terus nglungsumi ngono. Baik kembali bareng request-e Pak De baik. Baik. Aku tadi kelingan Pak De iki. Nek sanjang baik request-e. Baik. Bagus iku Mas. Tujuan kedepannya itu lebih baik. Betul. Ya kan? Terus lanjutannya apa Mas? Baik. Heeh. Rancak. Rancak. Bagus. Monggo Mas. Disukani Mas. Peace.
Yo barang permata. Ada Mbak Dedi Rias. Asik Tresna